penting iso wangan kemeng kowe iki manteng. Angger ngono kok iso kram dhewe ngono kok. Wah, meneh geger kram kaya ketarik to. Heeh, dimulet ngono malah waduh. Bismillah. Oh. Kayak keringan, Bro. Kayak keringan. Kayak di kop gitu. HP-mu ndi tak kene abang kabeh. Kuwi HP-mu ndi? Apa? HP-mu. Ki abang kabeh lho. Apa? Wego apa? Kanggo video kowe iki ben ketok. Malah dijo barang. Tenang iki lho abang kaya dikop lho, Bos. Iki sing wajahmu ketok ya kurang. Gurune emang apa? Ben kurang amarga ana loro. Apa? Ora duwe duit. Ngerti. Lho iki ana loro. Ya piye orang akeh kae 2 minggu dongkrok ora kerja-kerja. Agane bodoh sik iso kerja. Kene iki kowe posisine salah kamu iki yo. Ya ora. Ya ora. Lah kan bose wis anu ana gilirane kok. Sing bali sik ya engko bakal ana order ya mangkat. Oh ngono. Lah wingi ana order ndelalah njaluke sing ana karete. Sing mangkat 05. Sing mobil iki mau lho, kuwi ana karete itu. Lah wingi ana order meneh ya ngono. Njaluke sing ana karete tapi ra sida ngenteni bar bobo. Iki jane sing arep kon mangkat. Aku jadi terus relasine bos kabeh. Sak base camp aku. Ini marane bosen kan. Kayak apa dijual hari mak nanti aku main bos iki lho 6 tahun iki. Iki biyen inventarismu dan Ya aku sing mobil gitu. kabeh to kuwi. Ya biyen kita zaman pas ning Beringin kae to. Ning Bringen piye to? Ning Batang kuwi bose saben dina balik kira sing ngeterke aku kuwi mangkat yawene balik kira ning Batang. Ning Batang. Kuwi kan garep ning Batang to. Ning nggon anu to, nggon apa nggon kuwi nggon pesisir kuwi to. Bateraimu tak ya. ITB to. Itu anu RIB.
aku iki nggaran ning base camp iki sasi iki ping 3 ping 4 base camp tok urun daerah ini kan anugerah rumah wis tur kono tak anune boyo